Sing urung ge. Sing urung cucur bawa urung. Wis raginan top iki yakin. Sing ngopo ta, Mbah? Mbok rang tau. Lho kowe gendeng seragenan. Aku ngerti. Gendeng sak ngepot. Wow. Nih Mbak Yanti. Mbak Yanti. Sing kulino maju esuk-esuk. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti ki ronde esuk-esukan ngene iki kajenan nang arep. Ayo. Ya ini kita wis rondo kepira ngono biasane. Peruputan. Peruputan. Kok nganggo kok barang. Apa Mbah sik muni? Sampean nggowo apa to Mbah kok muni mak kok ngono? Apa Mbah? Ngidak kuwi lho. Oh, ngidak aku wae. Wis sangka growange dadi. Oh niku kaca pembesar to sing diaku. Oh. Kok nek ngono jaran mirsani kula kok gede no iki. Raiku. Ya ora patek, ora patek gedhe, ya kuwi biasa. Lah ngendikane kaca pembesar. Nah liyane. Iya, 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 ya wis. Pokoke iso ganti wali. Papa tangku kukur kan kecapi bugal-bugal kecer banget iki. Eh, pengen nek esuk iki usume gedang titu gedhe. Matur sembah nuwun. Ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun para warga ing Laladan Pucung Karangasem Wukir Sari Mogiri Bantul weh. Wandene dalu niku saged pinanggih kanthi kawontenan sehat bagas waras mboten manggalangan setunggal menapa. Amin. Langsung wae. Ki ngundang kakang adiku, kakangku siji karo adiku Bagong ke sisan ngaturi bintang tamu ben kembali kepada arena pertandingan. Nah, tak unek nih surup soroyo pengine mustaka ribatku maka Mbak Uut kalian Mbak Haloyo Oh, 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 oh,
lagi, wah saya esok saya gede. Loh. Lah kok saya esok saya gede piye to? Saya ngendang nak saya gede lah kuwi lho delokan. Oh. Lah saya adem iki saya. Saya ngendang saya gede. Nggih ya. Sugeng enjang Mbak Uus. Sugeng enjang. Wah. Akhirnya ketemu Mas Petruk. Ayo iki. Bagong karo Mas Gareng. Ayo kapan meneh tekan Goro-goro ya. Pancen kandhani ya. Ayo. Aku wis lak kangen karo Mbak Uut. Iya. Ya nek kangen ki ya mbok sok WA ngono lho. Ora di nomere. Oh. Lah pake gadah lho. Oh, langgir to. Iya. Napa dolan ngetan. Pengen jane, Mbak. Ayo, mergo aku suwe ora ketemu ki lho, Reng. Ayo. Saya ketemu bareng ketemu kok. Saya le jembleng. Iya. Lambene elek kok bagonge wis aja to gagah. Mbok aja jujur-jujur ngono lho. Oh, lah tenan kok ning bleng. Oh iya wis ben. Ki anu Mbah Wal. Napa niku? Oke, maca pamundutan sing urung kewaca. Iya. Wae diwaca mawon. Saking kula Suwarno Jatirejo, Pak Suwarno, RT 1. Nyuwun kembang rawe kalian gubuk Kasmara. Oh iya. Iki critane nang gubuk terus ke rawe. Oh iya. Kagem Bapak Ibu duka sewilayah Pucung, mugi-mugi pinaringan sehat selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ya. Ini terus ini saking kula sudah pun Pak Nawan Mawan Mujahid ya Mawan Mujahid ya nyewon pepeling ya kalian wali sudah patelat iya oke dipinangkannya suci-suci ya sindan ya ada yang ngurung maju reng oh ya ini biasanya sindan nih kok Mas Gareng. Ayo ki biasane sing nibake mic ki nek ora via ya sapa. Wo kana ta. Nah ya wis ben. Ora mungkin nibake mic nek penyanyi ki. Lah apa ya? Lah ya. Wis dicekel kenceng dhewe-dhewe kok ora mungkin kecer. Nah iya. Ya ya. Oke, Mbak Yanti urung maju, Mbak. Uun. Ya. Oh, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Sing kulino maju esuk-esuk. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti ki ronde esuk-esukan ngene iki kancenan ta lho. Ayo. Ya ini ki wis ronde kepira ngono biasane. Peruputan. Peruputan. Kok nganggo kok barang. Apa Mbah sik muni? Sampean nggawa apa to Mbah kok muni mak kok ngono? Apa Mbah? Ngidak kuwi lho. Oh ngidak aku wae. Kuwi sangka growange dadi. Ya Dok Yanti minangkani pamundutan sik endi? Heeh. Oke, pilih Mbak. Sik pundi? Ah pilih yang mang milih. Milih. Milih sinten? Lagu iki lho milih sinten. Wah wonten. Esok lho iki dadi yo. Memang pilkada wong milih sinten lagu wae. Lagune pepeling wonten. Pepeling wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara wonten. Kowe arep pilih sing nang gubuk opo piye sakarepmu? Biasanya ini gubuk saya keling. Oh ngono ya. Kembang rawe nggih wonten. Oh ya. Pepeleng nggih engko nek bar saka gubuk. Oh ya. Dadi terus tobat reng. Ha ya tobat saka gubuk tobat. Iya. Sik Pak Pak ajeng teng pundi Pak? Pak Pak badhe teng pundi? Kae arep becik. Ngeten iki ki napa, Mbah? Ngeten iki napa? Arep becik ke rasa. Becik ke rasa. Wes saya sarang. Ora becik kok. Ha iya. Tabuhe diasta kok ora gelem digenteni. Digawa apa, Mbak? Iya. Maka rono-rono nggo tabuh dhewe. Iya. Nyiter ya tabuhe digawa, mosok tangane ditinggal. Sale. Nggulake tabuh. Pokoknya suling siter ini nek lunga tabuhe digawa. Gawa kendang barang, Mbah. Kendang. Oke. Okay. Ya, oke. Okay. Gua Mbak Yanti napa riye? Spesial katur warga masyarakat Pucung ingkang dalu menika tasih setia wonten mriki wungon. Heeh. Ya, Mas. Dibawani ben penak nggo leren, Mbak ya. Heeh, ya. Nyinyong. Ya. Nyingkar nyingku. Nyingkur nyingkar nyingkur yang utama wiwitane wiwitane nyingkar nyingkur
penggemarnya Mbak Yanti. Bundi Yanti lover. Memfoto Mbak Yanti. Sing agem sarung niki. Niki to. Yanti lover. Halo, Pak. Raket mriki mboten apa-apa, Pak. Foto. Iya. Kula apike iki nek esuk ngaten iki difoto. Heeh. Ga iki ora moto ga iki golek sinyal. Tiba sakos ngene lho, Mbak. Gedhen rumah. Lingsan. Iki ngopo? Dawa men. Ndlujur. Ayo sing ngene sing dawa jare. Lingsam yen ke mutan lelampahan lingsam yen ke mutan ku sing kira iki kok kebut-kebut terus aja kebut-kebut kok pulen lho. Pas jenenge segol. Mau ya wis ben kok ya. Iya. Iya. Sing gampang wingit. Mas Joniti. Lek kula dalu niki mboten ngantuk lho, Mbak. Lah ngopo? Lenten sing gampang. Lah iya. Apa biasanya kira nek sing gampang. Ya beda lho sing gampang. Oh, ben. Dianggep permen. Permen. Ana ngemut permen gak ra ngantuk, lek gak permen. Oh iya. Kek kan ngono. Ora ya gak yo terus kowe. Tresno. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Iya. Gubuk asmoro. Mangga Mas Mojo. Iya. Gaya helikopter mau. Ya. Ding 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 cerut. Iya. Iya. Iya ta? Sing piye? Sing mau lho, Mbak. Oh. Gaya helikopter, mangga. Cetet nan sajrene. Asal ati. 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 Ati.
Ya aku mau meneh. Oh, meneh. Mbak Wut lagi. Catatan sajening ati. Gubuk asmara. Gubuk asmara pun sah. Hotel 57. Hah? Hotel 57. Kok 57 gubuk asmara anu. Darene ngono kuwi sing karo kandha. Gubuk asmara kuwi ora kok hotel 57, hotel krusek. Iya. Nggih, lajeng mawon napa sesancing Slendro? Wonten pepeling? Kembang rawe sak wonten pepeling sikek. Oh iya. Pepeling apa kembang rawe? Pepeling. Oh, pepeling. Apa arep bareng ling ngunekke? Wah ya ora neh bengeng monggo. Mesti nganggo monggo. Sing ndi? Anu pepeling? Ya. Diaturi bawa sinten iki? Ketone nang bawa. Pak Lurah napa Pak Sutung ki Sutung kersa bawa mboten? Pak, monggo tindak majeng, Pak. Ki Pak Dalang lho, ki Sutung Riyadi. Iya. Oh istirahat. Ngasuh iya. Blanderengan terus, Mas. Nggih, mau wis nganu wertake nembang mboten, Pak. Iki sisa-sisa tenaga. Nggih. Lah iki lagi. Ngambaken sedaya paringi sehat. Nih Pak, niki daleme Pak Lurah mantan biyen. Menika. Nggih, Pak Sujiono lenggah nang kono. Nggih, Pak. Matur nuwun. Iki mau sing Mas Yusuf matur, wah, hubungane akeh banget. Lah iya. Nggih, nggih bayar. Lah iya. Mau nak ngendika, nggih nek ngresake dibeto mawon ning tinggali. Tinggali. Sing kan transit wae to, Pak. Lah iya. Nggih, matur nggih, Pak nggih. Dasare wae nggih. Enggak wonten riko kayak disuguhi napa-napa nggih Mbah, wonten pisang sing cilik tekan sing gedhe wis. Yo. Gedang emas, gedang raja. Oh, gedang apa? Yo iso dicethak-cethake to, Mbah. Lho lah yo tenan nggih Pak Materon nggih, panenanipun piyambak ngendikanipun. Oh, luar biasa. Ngantos-atos Mbah anu Pak, ngantos sampun ngantos dipun colongi Mbah Waloyo. Oh iya. Ya ora kok. Rumangsamu Mbah Waloyo ki bakul gedang. Wajah kaya ngene kok. Bakul gedang ya ora mungkin ya Mbah. Ora mungkin mangke. Nek ratene paling ora ki ya mutil. Paling ora ya mutil. Iya. Pepeling mangga. Ya, mangga. Pak, Pak Moko. Ya. Pak, Pak. Ah.
Pun sah pun lunas. Sampai Mas Petro, Priman. Mas Bagong, sampai apa jenenge gateke Mbah Waliora. Lah pripun? Penampilane juk beda wong mawe ora nganggo cokot moto. Cokot moto. Kacamata kok saiki terus gaya nganggo kacamata bareng apa nggo nutupi? Iki ora kepikir. Netrane sik abing apa piye? Ora iki iki kacamata iki ya nggo ngerti apa-apa saya gede mulo nek sesuk nek nang pasar arep golek kurban aja nganggo iki. Lho lah apa, Mbak? Lah cempe engko mbok darani wedhus sok metu. Oh niku kaca pembesar to sing diaku. Oh nek ngono jaran mirsani kula kok tak gedhen iki. Ra iku. Ya ora patek gedhe, ya kuwi biasa. Lah ngendikane kaca pembesar. Lah liyane. Iya wis. Pokoke ya pokoke gedhe ngono wae. Aku ra wani nonton impung sing nyaronne lho. Lah kacamata ku iso kebaki nang kok kae.
Ya yene ya wis ageng ngoten niku mboten sang angel niku pun. Ora tau duwe ngantuk sing jenenge Mas Ipung iki prihatine gede. Nggih mboten lho. Lah kok nek ngantuk kepiye sing nabung? Tur kae posone ya nutuk. Nggih. Wah, tenan. Poso iki ben kuat jam 12 awan kae mi instan ben kuat le poso. Niku poso napa? Kok poso kok jam 12? Ora berarti ora mencegah makan dan minum nek ngono kuwi. Lho ben kuat le poso karepe penunjang. Beduk ya, orang beduk ya pokoknya ini harus orang beduk kan ngeri kerasa ya kayak mangan ya Ipung nih boten ya Ipung ini Mas Ipung, Mas Ipung, Mas Purnomo nih pokoknya Purwanto Purnama nih, Purnomo Purnomo ini singkatan apa nih? Purun Nanggap Monggo gue ya dalang loh Mbak Pak gue ya dalang loh wah lah ini gue dalang sepung ira meneng ya kecerinan dalang ki ya sepung ira meneng nek meneng gendeng kaya ini rodo ndak ki ngebur ke Gatot Kaca ki so kelan serah debok nih loh sakit nek mabur kurang dubur kurang dubur walah iya wis tau ngambles ke ontor joblos ini bablas nih lor kelir ngomong bablas jeruan yeah, yeah, yeah. Nggih, mau pamundutan sampun pun sendikane yeah, Mas Kembang Rawe, Kembang Rawe. Nggih. Sinten sing dirawe? Anu sing nganu Kembang Rawe. Nembang ngono. Monggo enten Bu RT tempel monggo. Heeh, nggih Bu RT. Monggo. Bu RT tempel. Iya. Monggo, monggo. Ingkang pun oh, menika. RT tempel. Ibu RT to? Bu RT tempel. Salam ya. Tempel. Oh, salam tempel. Tak kira RT ngendi-endi monggo. Wah, koyo ngeja kowe. Iya. Kowe itu, kowe itu utuh sing ngendang lho sing der. Garwane ten mriki to, Mbak? Mboten. Nang kene kok Pak RT tempel. Ingkang pundi to? Sing gambar. Ya Allah Mas Joni di Mas Joni di walah adek ya maaf idolane para wanita anda Mbak Ut aku duwe babysitter anyar ke pojoknya oh babysitter oh isek timpong toh oh tak kira kinek sampean babysitter totoane nyawa le. Kowe bocah turu kok tok kebuti kaya bubur panas kowe. Kayak sate. Kok nek mlenyok. Iya. Mangga. Ayo Kembang Rawe. Kembang Rawe. Di saka lancaran Mas Oki. Mangga. Tung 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 tak sak tudrang. Tak kira pelok mau. Ceritane pengesan banget tugas sehari
Gedang ditugel-tugel. Nah iya, gedang gedangnya kepeling, gubuk asmoro, kembang rame. Kembang rame. Sing urung cucur bawa urung. Wis raginan top iki yakin. Sing ngopo ta, Mbah? Mbah orang tau. Lho kuwi gendeng seraginan. Gendeng kakek ngepot. Wow. Nanti kaya mayangmu kuwi lucu-lucu wae. Nah, kayak mayangnya lucu itu orang mergo dagelannya kok lah apa? Mergo praupannya. Jadi penontonnya ngerti, wah dalangnya gemes ke. Iya. Iya. Kayak cemplon kan. Iya. Ano mbak? Sengdi. Mbak, siapa mbak Fia yang mau? Iya. Lagunya? Ya mau gak manut mbak Fia. Nah mbak Fia, iya. Mbak Fia mana? Monggo ya. Mbak Fia. Mbak Fia mana? Ya. Rapopo wong sinden nganti jemblinga. Ah iya. Kita andane makmur. Makmur. Derek sampean ki ya kopen tenan. Seneng atine. Seneng atine kudune senjenan ki bonggo ngono lho kudune. Iki kudune ki bombong. Oh sik wae wis malih dadi rokel neh mau anu sapi wis setelan pabrik. Iya. Pisanan melu aku ki awake sak jenengan ku lho Mbak. Iki. Lah saiki ya isik ajek ngono lho. Wah, maneh sak urunge poso bayo. Piye piye? Ayo ngalah-ngalahi anu e. Kula riyen niku sak anggen iki lho Mbak. Ah iya, pisan melu aku ki semono kuwe. Malah luweh cilik meleh. Nggih. Nganti raket. Kok saiki ya rada tambah kandel ki piye? Mergane piye? Ah ya wis ra ngerti. Cocok. Oh iya, diopeni tenan ya matur kopi. Lah iki wis saiki wis rada cilik awake. Ada urung poso wae ngalah-ngalahi kulkas 4 pintu. Iya. Nek cara aku diunekke ngono ku ya trimo wae. Trimo nggih, mboten perlu disyukuri. Iya. Seneng iki subur sehat. Timbangannya saya mimpes ngoten iya bener. Ayo nembang apa, Mbak? Nembang apa? Iya, iya. Enten pamundutan apa-apa? Pamundutane wis entek, Mbak. Oh, kelas. Bapak Ibu ngersakke lagu napa, Bu? Wis mundut dhewe wae kowe, wis kok. Mundut dhewe. Mundut dhewe. Iya. Menurut keyakinane Mbak Fia. Apa? Sing kira-kira marai wurung ya apa wis kan. Kula piyambakan apa kali to? Nah, manut. Men tadi angka pira kowe? Men men kebak kene iki. Oh, men kebak. Yo. Sido melibat. Oleh oleh. Melibatkan. Yo. Mau jare pengen kiter semilih. Oh iya. Oke, asik. Ya. Asik. Penghargaan. Iya. Kowe iki to kleru nek omong karo aku. Awas. Cari EP to wis jan. Iya. Ya anggar sak jam ganti kok jari e. Sing mau bedhet, Mbak. Kersa ganteni napa? Ora, ganti dhewe. Lah iya. Ndak malah ra sida jarikan. Monggo. Wah, monggo. Lagu baru nggih niki. Nggih. Lagu yang FYP ya. FYP ini. Udah sering kita bo ini sudah sering kita puji. Ya, tapi kan itu lagi oh, hit ya. Itu. Lagi viral. Oh, iya. Ya lagu kentir semilir. Ayo. Ayo. Ini udah pagi. Lah ya jare kentir semilir. Kitir. Ayo wong tuwa ayo kudu dimaklumi. Sing cetole muni kitir engko ndak krungune kobong. Ndak krungune nyidam sari. Ayo. Ya. Ya Mas. Thank you.
Dadala matur nuwun. Nggih. Kitir sumilir. Berarti selendang biru ngono ya. Selendang biru. Tengono ning selendang biru kuwi ngertiku sing kedhep terus aku. Selendang birune cah nom-nom niku lho. Mas. Selendang dang biru. Saiki apa-apa disenggahi ngono kuwi. Saiki apa-apa di iki jane arep gak apa rekaman lagu apa gawe film anu. Saiki senggahan lagu kuwi bangsa tok ganjel tok ganjel tok karo ah gurku kok sing gawe viral. Lah yo niki mbok yo sing anu lho Mbah sing ngajeni karo sing gawe lagu ngono nyenggahi kena. Dadi kan liriknya kepotong ngono. Oke. Lah mau sampean kok yo nganggo mau. Kapan? Ki mau? Lah kepengin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kuwi jem-jeman anu gaya helikopter liriknya. Oh iya. Sing ngono sing ngono. Nggih. Wis mugae lagu-lagu iki mugo dadi panglipur sing cegah ungon iki binaringan lestari kali sing sambil nolo lancar rezeki. Pangajap mengkaten dirapatan Mbah Waloyo. Ya ya. Ki Mbak, siapa Mbak? Jenenge Mbak Anggi iki arep nembang iki. Ngacung ket mau ngacung aku. Wis nembung lek aku. Iya. Ayo kudu sing kira-kira ana kode iki yuk dijoke. Lah, mau wis mbok nganti gawe kagiyol. Kagol. Ayo. Kagiyol. Ayo maju. Maju, Nduk. Mangga Mbak Anggi. Nah. Selendang biru ki retiku sing selendang biru, selendang biru. Ya. Apaan kuwi? Apa lagune? Apa para nembang turi-turi putih. Untung sing biru. Saya terngiang-ngiang neng kuping. Ayo. Tenang. Ayo aku menturu nyawang pelapon wing. Turi, turi. Aduh, aduh. Ketahui kok ada kenangan tersendiri dengan lagu itu. Ada. Kok tembang kelangenan. Iya. Orang sing jelas lagune apa saiki? Taman Juruk Mawon. Oh, Taman Juruk Mawon ono sing ngerjake ya. Iya. Minangkane pamundutan klebu saiki iki Taman Juruk Mawon sing diwaca ngeten to? Nggih. Saiki disendikani. Neng Taman Juruk. Aja aja kebali, aja kleru jaman taman. Iya. Taman Juruk saisine. Nah, isine. Ya. So, mangga, Mas. Mas, Mas Diajeng Mojo. Mangga. Yeah.
timun orang ngosi. Ganti tuker. Orang gedang, orang gedang ketekuk ya gedang. Iya. Eh, kita jam telu mbak. Iya, ya, pun jam telu nak niki. Pun jam telu kurang papat. Mbak wis dipas ke bae. Ya, dipas ke jam telu sak. Apa sak? Sak LG. Kue kue ngopo punya kali gedang kue. Gedang tuker tuker tu. Oh, joko nono loh. Esok-esok tuku lengah nyangking botol kanca lawas dijatulan menyangkali palem palem iku kecut yang luwi jeruk tuma tuma iku manggone ana ing rambut jempol jempol sike lo talandil kena matil itu kuwi gotulanan ora ape tempolong. Iki kesenian apa? Mbak aku iki sok dijak sepel ngono. Heh, ha iki ku yo meneng apa ya? Bahan-bahan lawas kok ngono. Iya. Iki anggar jam 2 munggah iki yo ngene iki. Ayo, Bro. Nek biasane enten gurune lho enten iki. Oh, ya gurune apa kowe jaman saiki golek apa-apa ning ngapa? Kita nek gur koyo ngono iki ora perlu guru. Iya. Yeah. Nah, nama niku Mas Bagong. Lagi rangan niku napa wae. Oh, iya. Simba nyanyi. Oke. Okay. Duet. Apa ayo Mas Waloyo. Oh, iya. Aduh mbok sopo. Yo iki wis wengi mau dadi anake saiki dadi bojone. Iya waduh. Lagune Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang kowe. Coba Roro Jonggrang. Atau apa yang lain? Manut aja. Ya Roro Jonggrang aja. Buat. Roro Jonggrang atau Roro Jonggrang apa ya? Heeh. Sing cekak-cekak kowe. Men kaya katrok. Cekak kaya katrok. Tunggu yo aja. Iya. Nek nek dikon iki do guyu kok ndak. Kok ndak gelo. Iya, ngam. Coba Roro Jonggrang. Kowe ngundang senengku, aku ngundang senengmu. Jonggrang, Bandung, Jonggrang, Bandung, Jonggrang, Bandung, Roro Jonggrang, kowe Banten ayo tenang. Marah Mas Kadang Mas
Surabaya. Apa kue operasi plastik to Bandung wong biyen kue bagus. Ora sido pokoke ora sido bengi iki. Sesuk kowe. Ora dikejari piye? Ora. Bandung opo kowe? Bandung. Enggak cetok Bandunge. Dhisik ki Bandunge ki putih. Heeh. Mbah San melu film Kung Fu Hostel. Heeh. Dadi sing kodhoke lho ta. Cetu ya-ya. Depis. Aku biyen ki yo putih ning kejeblukan kompor. Iya. Nggih, niki Mas Petro, nggih. Sendikani sedaya pamundutan. Sedaya. Sedaya sampun. Nggih menika monggo jam pira? Jam 3 langkung 5 menit. Dadalah. Iki mengkari tunjung Bang Trate. Nggih.
Saat menikah nama undarek tetungo kulo katimbalan matur subah nuwun pindari tetungo wonten ing warga mriki mugi-mugi tak panggra kulo tahtah cinaket ing nugroho dan bina saking rupidu amin subuh ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya rayu kang kestu basuki kang kestu kecandak merepotkan penuh ya gagah kang cinangkah menikah matur subah nuwun utak matur apa kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi asik. Kalau ada umur kita panjang, boleh kita ketemu lagi? Asik. Di kamar mandi. Wah. Ning samping. Sambun, sambun. Mari kita ke tukang soto. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat nggih, Pak, Bapak, Ibu-ibu sedaya warga masyarakat Pucung matur sembah. Matur nuwun. Sugeng lajengaken lampah. Matur sembah nuwun. Salam. Matur nuwun. Ya. Yo, Reng, yo. Tunjung Bang Trate yo. Ya. Belok, Mas. Oh ya. Makasih Mbak Unwan ya oleh salaman si kengkel itu tak tulan ngetan ampun Mas Ulis Mbak kalau ya harap ngelanjut ke syuting Kung Fu Hustle terus. Oh iya jadi debis manusia kodok. Oh iya kalau karo tapak Buddha geng kapak. Iya ya Tunjung Bang Trate dari akan